belok maju bareng Mbak Niken. Oke. Apa? Ban tambal. Tukang tambal ban. Tukang tambal ban. Sekarang kita sama-sama gitu. Ya wis tuwa. Tuwa batukmu. Diri kan aku wis tuwa. Ngene go. Wah. Apa sih iso? Lho tak paksa iso. Lah kok nang omah ora nang lawamu dewa. Aku malah pengen remes ngene. Ora waras mau akale ada. Yo, anu bal kabar. Ya tambal ban. Penonton ini tadi sampean tes apa? Macedor. Coba kompak apa ora? Sampean enggak sini? Sampean dong. Aku toh. Yo toh. Coba dong aku ngomong. Mbak, Bi. macedor. Jadi aku kurang bener. Kasih waktu Oke. Ulang ya kata Ya, saya. ya, ya. Macedor. Mantap, mantap. Coba aku. Macedor. Mantap. Ayo. Macedor. Iya, dalam iso ora kowe iki lho, iso ora. Iso. Mbak ini kan lho. Macedor. Kompak. Nah, ini kompak. Kelok. Macedor. Ya, kowe. Macedor lho. Gimana sih macedor dhewe. Macedor. Kowe wong nyapul. Penonton yang ngerti. Modele karo aku mentak seksi. Bisa kan boleh. Yang boleh aku wangi. Aku tak boleh. Aku ngidor lho le. Ngidor le. Bisa nih. Hah? Jangan jawab toh. Mau tak bari ini. Macedor. Gedas lo. Berkone ini. Macedor. Aku iki jenenge Kirun wong omahku saking Madiun disangoni kula matur nuwun warga ngawi gotong royong guyub rukun sinden cantik niken salindi ada lemeh saking berdiri body seksi wajah cantik sekali ora larang sopo wae dilayani jangan dagelan gundul jenenge mondel asik untuk
kuning ketok metong dagelan mondel pancene konyol sayang rupane lah kok kaya konti Kunci, bakul kunci, bakul kunci, banyak kunci. Oh, lo kok selesai neng iki. Kita mulane kok. Lah kan iki. Kudune yo kunci. Serius, serius.